suarane ya. Dicimbi suarane sik kaya apa. Suarane iki iso nekake omah, gamelan, mobil. Monggo. Wong bagus ingsun jumbuh karo cakepane wong wedhus sun penpita. Ora kleru aku. Kupingmu BSK. piye Kupinge BSK. kok BSK Bosok. Piye wae kali. Wong bagus kok wedhus. Oh alah. sing bener apa Wong bagus. lah mau Wong wedhus. lah Rika wedhus apa bagus Wedhus sing bagus ya. Iya. Roman kok wedhus. asmaraku Ngapa iki? ngapa lek Oh nangis iki sedih ngapa? Kekepit kelek iki anyep. lho mbakone ra dikempit ngan Rambut jagung kok, Mbak. Wih, jabur mati. Ayo. Samson kok piye? Ono rambut dijabut kok mati lho. tan bisa sun palangi Kakang Apa ya ini? monggo sowan dateng Bapak Anam Kakang Anu Pak Anang ana apa ora mesake anakmu Bayu selak kaliren ya. Kok kaya wong ngemis malah. Mangsamu ku roman ki ngene lho. lah masing bener kepriwen Kene nah. lah Rika nganu manten jengkeng lah dipangku Roman kok ngedep gardu induk. Kenyek ya, Mbak. Jane ngapa sih, Lek? Kok mangsaku kok sikile. Oh, kowe kok geger napa? Kowe to meneng kok enak-enak. Apa? Ya. Pupumu ning dhuwur to. Iki ora pupu. Oh, lengen to. Lengen, Le. Gedhi men. Lho iki justru nggo bantalanku nikmat. Oh, iya. Anakku nek bobok ning kene, Le. Sesuk tak jajali. Gini-gini ya, maju karo pun kakak. Ya. Hinggang karya kaya ceret. Wah mesake. Punya kaya ono kaya celeng. Kaya ono kaya celeng. Ceret. Oh, ceret. Ceret iki wis elek lho, kok dadi celek. Ya, ceret rai celeng. Wes ora roman ra patek. Wong kok neseni apa ya? Wes aku tetep ngenteni ka lho, segera dibukake lho wis ngene wae. Ya, Pak. Ngapa, Lek? Kepriwen? Sesuk operasi kuping aku. Lah jarene kupinge wis katarak. Ya. Hinggang karya lam tilam amung sira kang sun antu Suarane mawa cemengkling jerit. tetelasi Nano rawang maneh
Anu kasete budut. Bapaya yentu mati. Yo, saiki Mbak, bukani. Ayun, kula ayun terus anu di saka demung. Anane. Ya, ngono. Engko nek pas deg-degan iramane sing ngajeg Mbak Ika. Dadi men sak irama. Monggo. Ayun, kula Kendhange sik plak. kula ayo.